sudah lama tidak bertemu dengan Anda ya. Terakhir bertemu juga di dekat-dekat sini. Iya, di sini. Iya. Tahun kapan ya, Mas? 1000 ya ora nembe rong tahun pungkur napa setahun Tapi pungkur. dulu di mana ta? Teng jerak Bali Desa nek mboten pentu. Oh nggih, tapi tetep nggih Sendang Mulya sanes. Nggih, ndang mulo kita. Oh nggih, niki ketemu lagi di sini Wah, lagi. iya. Pripun kabaripun, Mas? Alhamdulillah sae. Lah, jangan pripun ngabari Mbak Tati? Alhamdulillah, Pekli, Mas. Loh, kok Pekli lho Mbak Tin sampeyan adoh-adoh kok Yogya tekake kok kene kok terus Pekli lho. Seneng Mas tak. Iki nggone wong sing Pekli kuwi artine apik sekali, Mas. Ngono lho, Mas. Jenengan apa urung paham to, Mas? Kulo nek bangsane pek niku dereng paham kulo niku. Urung tekan to. Dereng Mas? tekan kulo niku. Dereng tekan kulo niku. Lah iki aku mau wis diweling karo Bu Eni. Nggih, pripun? Gandeng malam hari ini pakai hijab. Iya. Ini tidak boleh saru-saru. Tidak boleh saru-saru. Gitu, ya. Ini kan harusnya ini sindennya juga pakai hijab. Iya. Tapi tidak tahu katanya Mas Amang enggak memberi tempe ya. Oh, sudah. Sudah koordinatornya lupa itu. Oh iya, tapi nggak masalah. Ya ini terima Iya. kasih buat Mas Alek Bowo, apa Agus Bowo, ini Mas Alek panggilannya Alek ngono ya. Sama saja Terima Mbak kasih. Tatin. Iya. Dalu niki kula lan panjenengan dipun timbali Pak Agus Kolil kalian Bu Ibu Titis nggih. Nggih, Niki ngitanaken Kang putranipun Mas Faris. Dan Oh, ngaturke nggih. napa Mbak Tatin? Oh nggih, ndongake to. Ngatur nggih ndongake napa? Ndongake apa ngatur iki piye? Yo ndongake piye muga-muga Mas Faris pripun ngoten lho sampean Oh, ngono, ado-ado Rin. kok Yogya kok. Ndongake ya. Nggih, no, Oke. ndongake, no. Niki kagem Mas Nek jenenge iki Afef apa? Mas Muhammad Atif Faris. Ayo wi, kagem ingkang dipun sunataken ngono wae ya. Nggih, Nang Mas kene Faris. sunat apa ngono Mas? Teng mriki khitan nggih Oh, nggih khitan. saged, tetak nggih saged, sunat nggih oleh. Oh nggih, jenengan pun sunat. Loh, sampun. Oh wis. Tak kira urung. Sampean percaya ora? Aku ya kaya ora percaya ya. Lah nonton apa piye? Alah, wani So, apa so, piye? Boten. Oh, tak delok tenan kok malah. Alah. Iki Pripun Mbak Atin? kageng putra ingkang dipun kitanaken mugi dados putra ingkang saleh nggih. Amin. Bangun miturut kagem tiyang sepuhipun. Amin. Nusa lan bangsanipun. Ngaten nggih, ngaten mawon dungane dadi anak sing pinter. Nggih, wah. Amin. jan- Ngaten nika. Wah, penontonipun jan tumplek-blek nggih Mbak Tatin. Tumplek blekan nika kula iki ndelok. Kayak jane panggung apa to, Mas? Napa wong niku wonten nonton ketoprak teng mriki. Iki ketoprak. Nggih. Dadine iki ketoprak karo wayang dadi siji. Dadi siji Oh alah, ngaten saking iki. budayane. Menika acara napa, Pak? Nggih, sami tetakan. Oh alah, sing kono nanggap ketoprak kene nanggap mayang. Wah, Ngono. gayeng no. Luar biasa budayane awak dhewe iki ya, Mas. Mbak Tatin sampean iki mun diantu-antu, mun tunggu-tunggu kali warga Sendang Mulya kene. Oh nggih, menika Bapak Ibu mbok menawi pangling mboten kalian kula. Mbak, sak menika ngagem jilbab menika nggih, nika karena nggih sapa sing ngaturi Mbak katuran pakai hijab oke. Wong niku pun mboten mungkin pangling kalih sampeyan Mbak Tatin. Lah ngapa? Pokoke titikane angger bunder mbleguk genah sampeyan ngono lho. Maksud lah. Yo, Bunder. ora. Aku ki sak meniki ki ora bunder lho, Mas. Lah apa nek ora bunder? Niki ya persegi ngono. Segi kok ngoten niku lho. Jenengan kini, nek mayang ki ora ngono kuwi saru ketok pupune lho. Iso oh iya iki. Ki ya. Cokoti kewan akeh banget ya Mbak mriki Mbak. Tak ya kudune nganggo kathok ngono lho, Mas. Jenengan nganggo kathok ora? Nganggo. Kathok cilik. Yo kathok gede kathok cilik nganggo kabeh iki. Nganggo kabeh. Kok nganti ketok pupune. Nggih menika mau sakdanipun sampun dipun titipi kalian Oh, ingkang napa menika? Kagungan kersa. Kang kagungan kersa menika Nggih. sampun wonten titipan kagem panjenengan monggo. Niki napa Mbak Tatin? Dipun maos nggih mawon. Oh, nggih. Wah. Iki ana layang tak macane sik ya. Tak macane piye ta? Tak wacane, Mas. Lah monggo nek arep diwaca waca banget tak. Niki lho. Lho, piye to, Mas? Loh, lah nggih niki ana layang tak macane sik. Ora dimacane diwaca. Tak waca. Lah iki lho diwaca kok dadak ora. Oh, macane ngoten niku kanca-kanca para sedulur Mbak Tatin niku sampun sepuh iki aja suda rungon. Maksudnya gini ana layang kuwi nek jenengan di macane iki kleru diwaca. Oh, Tak wacane ngono lho, Mas. Oh ya wis berarti sing bener dibaca ngono ya. Dibaca ya. Wah, Sakarepmu. ya nek Arep ngakali wong tuwa kowe, ha?
Mboten wantun lho sampean jan wis. Wah, iki nang tibane. Dibaca cepet. Heeh. Iki wacane Sidu. Lho, rek. Oh, kualik, sorry. Kuwi mereke kertas, Mas. Heeh, Mbak. Iki yang punya hajat nyuwun pamundutan setunggal caping Gunung Jengleng, Podang Kuning, Kembang Rawe, lali janjine ke Bekasmoro, Secideman, ninggal katresnan, pepeling, Roro Jonggrang, Lintang Asmoro. Lah menika wonten 10 cacahe panyuwunan. Aku yo kaget lho, Mas. Kan Apa? Mbak Tatin menika kang kagungan dalem nyuwun lagu onje mangga pundi Bu. Aku ngono to. Mbak Tan tak buka. Lho, iki kok siji tengah 10 kok pamundutan kabeh aku ngono. Mbok tembas kaset mawon Bu aku ngono. Mboten iki mergo saking remene saking seneng wah iki Mbak Tatin arep rene ngoten niku lho. Loh, ning nek 10 iki ora ngerti bengoren le nembang, Mas. Mboten Mbak Tatin. Nggih. Niki suarane sampean sing diantu-antu sing tutu. Kaya ngapa to? Tatin sing kondange ning YouTube kae lho ngono niku. Ngono. Ngerti tunjukkan bakat sampean ngoten lho. Oh ngono. Lah aku nembangnya apa? Di antara itu atau bagaimana? Podang Kuning. Oh, Podang Kuning. Nggih, wah, Podang Kuning. Niku nggih sampun wonten tindih rokok 2 bersama Rokok 2 kalih bersama uang Arto, 100.000 nggih. nggih. Matur sembah nuwun ingkang sampun peparing mugi berkalan barokah. Amin, nggih. amin. Monggo Bapak Ibu menawi badhe napa nyuwun lagu angsal mawon Nggih. nggih. Syaratnya nggih ngeten niku sampun wonten contone. Napa syaratipun Mbak? Contone kuwi lho Mas. Nulis surat. Nulis nyuwun lagu tek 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 tek, terus dileboni apa to apa ngono to Mas. Murah mboten. Ya, biasane nek wong mriki niki anu nek dikandani iki sok ngeyel dadi niki dadi tetep dipengeng kanca ngenehi tetep ngenehi. Oh ngono. Saking lumane. Mas aku kok kepengin mlayu rono ya Mas. Lah nyapa kok melayu? Lah kae wis dikentangi tok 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 tok. Oh engko dhewe ngenteni. Iki ceritane napa? Sayange sampean Om Jolang iki kejebak macet wong bingung dalane wonge. Kabari aku iki. Nggih mboten napa-napa antenan jenenge kahanan menika nggih Lah, nggih. harap dimaklumi nggih Mas. Nggih, Mengke rak nggih, yo nggih. tekan kene ya. Ini Mbak Tatin gandeng sing nembang sampean aku ra wani piye-piye karo iki sing dadi tindhihe. Ah niku mengke mang ditinggal mriku mawon mbok menawa mengko nggawa kanca ra ya Mboten Mang lumayan. Mang Dorien. Oh, lah piye? Nggih, Mang Lah Dorien. tapi aku ora udut iki, Mas. Mboten Mang Dorien. Oh, terus Ning Mbak Tatin wonten cerita. ceritanya apa, Mas? Wingi niku pas kula nonton wayangan. Nggih ngoten niku, dalange entuk surat eneng tindih rokok karo duwite. Heeh. Digawa karo bintang tamu. Heeh. Sesuk bintang tamu kecelakaan. Kuwi wong endi? Ning Kudus. Nek Kudus ta? Nek nang Yojo aman kok, Mas. Nggawa duit tangan iki nek nang Yojo iki aman, Mas. Iso wae. Nek nang Kudus ta? Oh, Nang ning Yojo Kudus. aman, Mas. Kudune malah kudu dikeke nek nang Yojo. Dadi ngono ya. ana dalang lho wong ngono kuwi malah sing cilaka kok berdoane aja sing nguteni ya. Ora Selamat-selamat guyon-guyon. kabeh. Amin, amin, amin. Nggih. Nggih, ngaturke Podang Kuning kagem para sedaya-sedaya ingkang sampun rawuh, Mbak Tatin. Menika Podang Kuning rumiyin nggih Pak Bu nggih. Menika wilujeng dahar ingkang sami dahar nggih. Ingkang dereng nggih nenggo nggih. Mangke mangke nenggo gilirane dereng dipun antri-antri dulu. Lah sampean pun apa dereng? Pau sampun wonten mrika. Oh, nggih. Sampun maem salak barang Mas. Oh, salak barang. Nggih. Iya. Nenek maem ketoke hurung Mas aku. Engko bar niki kok ora. Sidan kok tak mikir mangan barang. Lah jenengan dadak takon. Basa-basi apa piye kok ora. Ya ora. Nek urung ya urung kok. Bab panganan ki energi kok ya Mbak. Ketok pokoke angger pacakane plilak-plilik mencerang-mencering kuwi luwe berarti. Nggih menika ngagem bawa Mas awan. Lho ngagem. Lah niku sing ditenteni dianti-anti nggih. karo Kyai mriki. Alah aku pengen melayu. Kayak lagi diperkosa apa ya Mas? Kok bengak-bengak. Au ngono. Kok kena ya wayangan dhewe apa ketoprakan dhewe ya, Bu? Bambangane sik bingung dalane apa. Nadyan wujud temong paksi. Sampeyan mriki nitih napa, Mbak Tatin? Gini teh kendaraan loh Mas, Jam pinten le budal? jam 11. Kejebak macet mboten? Boten alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Wes, pokoknya Jenengan pokoknya. boten ngamperke kok. Mboten kuwi ado niku. Ya kan paling ora padha-padha rembang ki, Bu. Mbak monggo pinarak ngono mangun-mangune iki. Kula niki nggih diampirke. Lah,
Kali Pak Sigit nih lho hampir ki untuk Walet, ya. ngampir ke. Jan wis meneng ki Biar tenan. aku sarep mangap lho, Mas. Kamu diam dulu ya. Oke, baik. Halus manis nengse Wah, jan wis nadyan to sampean ki ya rodok berumur ya ta nek bandingke aku ning ngecek kowe arep nek aku tuwa. nggih ora nek iso ngomong tuwa sapa wong berumur kok tuwa. Lah ya Nek sampean ngrasa dhewe ya ora berumur iki apa-apa. kok ngomong wae kajan jenengan wis tuwa ngono. Ya ora Tak jenenge kalang-kalangan. Senajan sampean wis tuwa gitu. Dewasa. Yuh dewasa. Lah ya aku wis dewasa ngono lho. Nek ora ya sepuh. Nadyan to sampean pun sesepuh. Jadi Masih sepuh mah kaya ngapa piye? ndak ora danyang to sampean. Ya? Ndak ora danyang to. Danyang nyucup bun-bunanmu kene ya. Aja ning wah gumun aku, Nduk. Ngopo? Suarane isih elok, energine isih bergas. Ha iya. Niku jane rumuse napa to, Mbak? Sampeyan iso koyo bacutan pirang-pirang dulu isih awake isih fit niki lho. Sing penting iki bubuk, Mas. Lho bubuk. Bubuk. Dadi jenengan bengi mayang, esuk iki kudu bubuk sing tenanan. Oh. Ora bengi mayang kok esuk mblayang ngono ya. Kulino Ora- mblayang ta mesti? Lho. Aja ditakoni. Genah kulino. Gek mblayange karo bapakmu ora? Lah genah nek niku. Ha iya. Ini ki mboten mriki ta, Bapak? Nembe sibuk kuliah ketoke. Oh alah nggih Paling nyusul men. Ajeng kuliah S2 nggih. Nggih. Wah, wis. Tak tunggakke lancar. Amin. Wis wong tuwa ditunggakke kaya wagu ya. Ora apa-apa. Wah, jan wis. Niki Bapak Ibu nganu mireng swanten kula mboten. Mireng to nggih? Mboten terganggu kalian ketoprak nika to nggih? Mboten nggih. Nek mboten nggih dibacutke. Nggih. Siap. Wes wingkian kelana goleki si bodang jena Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi tambah Jumbuh karo swasana. Nggih. Heeh. Ora ana Mbak Tatin nyanding bisa dadi tombo. Tombo. Tombo rasa lungrah, rasa kesel. Wah. Nggih, Mbak mugi-mugi ya Tatin. Mas, Amin. saya malah tambah kesel ya. Ning dengan wangsit gumelar. Wangsit gumelar. Alah ya nom-nom kabeh ya Mas. Oh, Jan, nom-nom. ya. Bagus-bagus Jan, kabeh. wis. Ora kaya ngene bapakmu ya. Lah nggih benten pun beda urusan. Wani aku nek karo kowe. Wis iki yogane karo sindene prea-pre iku tak gawa ae tapi ya cah. Lah nggih, makasih ya Mas. Wis di gendeng bapak jenengan prei yo tetep digawa. Lah, Ngono nggih, ya. Bang. Pokoke ndi sing payu ngono ya Mas. Saiki kula karo kanca-kanca mesake kula. Ditinggali umroh terus anggar bulan-bulan semedo bingung karepe dhewe. Sampun berangkat? Dereng. Oh, dereng. Nah, bulan Iya. depan. Mugi-mugi lancar nggih Mas. Selamat Amin. dumugi griya malih. Amin. Nggih.
Menika sampun bawanipun. Nggih, bacutke. Siap. Heeh. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggul isih tak sayang. Mobeng-mobeng mitir anggon goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Memang yengan liya kang nyawang. Leyang-leyang tak sawang pincang ning hapang. Kekian sayang tak rindik saka katingan. Sarawing ngoceh dheweke ngalih lencahan. Tak suwun maaf sangece Podang kuning agawe pikirku komen Sleret ireng tak sawang tambah manise Ibu bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal ati kekiwang liyan yen si podang andukut ati keprahan Ayo yo. Sinaran wasit kembar ono Mbak Tatin. Iki lho bocahe. Oke, baik. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggol isih
Lho niku garap cara anyar wangsit gumelar ngono lho. Oh, Heeh, dadi tapi kok marai nganu ya? gonge iki goyange ora ngene, gonge nganggo rasa. Mas ki lha ya. Iki mau arep iki kok ora iso. Dadi carane anu ki dadi kagok ngono lho, Mas. Arep ngompake ya to. Neng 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 neng. Ayo latihan goyang sih. Neng neng Lho kok ora pas? Kudune kan tambahi ngono to, Mas. Oh ya. Nah. Panjene sing ngedram iki njaluk. Mas mbok gawe legaku ngono ngapa to, Mas? Sing ngedram ngapa? Kok nek ora ket mau gawe lega ngono lho, Mas. Lah kudune piye nek Lah iki mah lega? kudune neng nong neng neng ning neng neng nong. Dadang ngono umpamane. Dadang. Lah iki mau aku tak kira jek ana sebelane entek. Lah iki bacut obah lho, Mas. Apane sing obah? Ya kabeh. Oh kabeh. Maksudnya arep piye? Arep ngopo? Ora mung takon kok. Wong ketno ya obah kabeh kok. Jenengan obah apa ora? Ora mung sing kutok sing obah. Ora iso obah, Mas? Iso lah. Iso lah, iso lah. Wah, jane. Menika sampun Nggih. apa jenenge nek wau manuk Manuk, podang podang kuning. Kok manuk lho. Lah ya jenenge manuk to podang kuning ya, Mas? Judule niku lho podang. Judule kuning. podang kuning